Babu ma'rifati alamatil i'rabi. Babu ma'rifati alamatil i'rabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini namunipun Jurmiyah iku nyeritake utawa jelasaken kathah mboten mung tata cara bahasa Arab. Jurmiyah, kitab Jurmiyah niku jelasaken sedaya perilaku akhlak wonten, fikih wonten, sing intine niku nggih tata cara ngilmoni ngomong ngangge bahasa Arab. Tapi nggih terkait akhlak. Akhlake nggih kathah. Nah iki jelasaken kathah mangke kula jelasaken nganti perinci. Nawaitu ta'alluma li izalatil jahli wa qalbi ridallahi ta'ala. Dalil-dalil ngaji niku dipun niati ikhlas. Sasampunipun ikhlas, Kanjeng Nabi niku mesti rawuh ngrawuhi tiyang ingkang ngaos. Nek dugine kanthi niat ingkang ikhlas. Berarti niat ikhlas dibinau ilmu ngilangake kebodohan. Nawaitu ta'alluma li izalatil jahli wa qalbi ridallahi ta'ala. Jauh seoten iku Gusti Allah nyekseni hadir dados saksi kangge kula lan jenengan benjang menawi wonten yaumul hisab timbangan kesaenane niku langkung kathah tinimbang awone niki. Ampun ngantos tinggal ngaji saayat rong ayat napa kalamipun Gusti Allah Qur'ane kitabe dipun ngajeni. Urusan duniawi insyaallah mung obah sedikit alit utawa obah sakedik nek imane langkung kathah dhateng Gusti Allah niku dunyane gantung. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza tawkilahake kang bakal hadir ing dalem penggalian musone iku babu ma'rifati alamatil i'rabi, bab kang ngaweruhi pira-pira tengere i'rab. Kula wingi dipun jelasake nek i'rab niku owahe tingkae akhire pira-pira jenise kalimat, perubahan. Wong urip kula lan jenengan urip niku nggih mengalami perubahan. Tambahe umur, tambahe karo pekan, tambahe coba, tambahe pikiran, tambahe pitu-pitune. Lan iki dipun jelasaken kudu ngertos babul i'rabi. Tandane napa? Hadza utawi langit kang bakal hadir ing dalem penggane bangsane iku babu ma'rifati alamatil i'rabi, bab kang ngaweruhi pira-pira tengere i'rab. Kados pundi pandikane bangsane lirrahmi iku tetep kadhe rafa arba'u alamatin utawi ana papat pira-pira tetengger. Nah niki Rafa niku derajat kamulyan. Wonten ayat Quran niku dipun jelasake yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa bakal nuhurake sapa Allah Gusti Allah
yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Gusti Allah bakal ngangkat derajat tiyang ingkang gadhahi ilmu tur dipun barengi kanthi iman. Dadi yarfa'illahu allazina amanu. Wong sing iman riyin yarfa'illahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat. Dadi wong sing iman, imane ampun geser-geser yakin wonten ing Gusti Allah, ngibadah krana Gusti Allah, ampun krana lintu-lintune. Ngaji mujahadah nggih krana Gusti Allah, ampun ningali sanes-sanes. Lah niki ampun ngantos ngaji kumpulan mujahadah cerita warna-warna ning isine mung sambat kalian makhluk. Nggih mboten napa-napa proses ning sing sae pun dados ahli mujahadah, ahli ilmu, ahli ibadah niku lakone ampun ngantos pamrih dhateng makhluk Gusti Allah. Lirrohni pun tetep kaduwe rof-rofar pengalaman utawi ana papat pira-pira tetenger. Endi rupane papat, endi rupane papat. Ad-dhammatu sawiji dhammah. Nah, dhammah kala wingi nggih dipun critakake nek dhammah maknanipun niku ngumpulake. Dadi wong sing mulya. Kula lan jenengan nek pengin dadi tiyang ingkang mulya, tandane tiyang ingkang mulya mawon iki. Lirrohni arba'u alamatin. Tanda-tandane tiyang ingkang mulya niku gadhahi saged ngempalake tiyang kathah. Tandhanipun tiyang ingkang mulya, mulya mungguhe Gusti Allah, mulya mungguhe makhluk, mulya mungguhe sak kabehane makhluk. Niki saged ngempalake tiyang kathah. Lah sak menika kathah tiyang saged ngumpulaken tiyang kathah merga wonten duwite. Ning niki teng mriki nek tiyang memang mulya mungguhe Gusti Allah, tandane saged damel ngempalaken tiyang kathah, ning tiyang menika ikhlas krana Gusti Allah. Dhammah kumpul. Dadi wong sing mulya niku saged ngumpulake sedaya mawon, mboten mung dunyane kathah, jamahe kathah, amale kathah, napa-napane kathah. Dhammah kumpul, imane nggih komplit sampurna. Lirrohni ku tetep kaduwe rof-rofar bang alamatin utawi ana papat pira-pira tetenger dirupane papat ad-dhammatu sawiji dhammah. Lan iki omongane dipun percaya, dipun del, dipun mung perintah SMS mriki tiyang sami dugi. Anu nyuwun sewu ngenjang malam Minggu kempal zikir wasilah hariah niku sami dugi. Niki nek tiyang sing gadhahi kamulyan niku napa-napane dipun nut dhateng tiyang kathah. Mboten ningali tiyange ning ningali takzime merga dados kekasih Gusti Allah. Wal wawu lan kaping pindhone wawu, wal alifu lan kaping telune alif, wan nunu lan kaping papate nun. Dadi wawu nggih andhap asor. Pol wawu kan ngoten niku ndingkluk mboten nate dengangaken. Ndingkluk temungkul ningali bumi terus. Lah niki wonten cerita Mbah Najib Abdul Qadir niku putranipun Mbah Munawir niku hafidul Quran, mboten mung hafid ananging hamilul Quran, maca Quran. Niku saumur uripe mboten nate ningali langit. Anane mung dikluk kalih sinten kemawon merga saking takdime kalih Quran, hamilul Quran. Wal alif lan kaping telune alif, dadi alif mboten ajeng kados napa lempeng tumuju maring Gusti Allah. Wal alifu lakone kados dene alif. Alif niku ngadeg lurus jejeg manekung manembah dhateng Gusti Allah. Dadi
uripe manekung manembah dhateng Gusti Allah. Alif wan nunu lan kaping papate nun niku wonten sing maknani niki maknane nun niku emas, prilakune berharga. Dadi tengere wong sing mulya niku prilakune dihargai utawa duweni lakon manfaati kangge tiyang kathah. Mboten mung akal-akalan ngapusi mriko-mriki mboten. Samangsa-mangsa tengere rofa kuwi mau ana papat fa amadzomatu mongko anapun utawi pertelane domah ule dadi tetenger kabeh rofa iki domah ule dadi tetenger kabeh rofa kepripun fa amadzomatu mongko anapun utawi pertelane domah ule dadi tetenger kabeh rofa iku fatakunu mongko ana apa ya domah ule dadi tetenger kabeh rofa ana iku ngalamatan dadi tetenger nengeri lirrofi kabeh rofa nanti domah ule dadi tetenger kabeh rofa fi arba'ati mawadhi'a manggon ing dalem papat pira-pira panggonan. Nah niki perkumpulane tiyang ingkang ikhlas ngamale wonten jinise papat niki. Domah dadi tengere kabeh rofa manggon ing dalem papat pira-pira panggonan. Nah niki didol perkumpulan iki dengan tingali mawon nek wonten perkumpulan sing dadekake luhur makome, luhur derajate niki ciri-cirine papat. Manggon ing dalem papat pira-pira panggonan diruh nanti domah oleh ai fa madzamatu mengkana pun utawi pertelane domah oleh dadi tetenger kabeh rofa iku fatakunu mengkono apa ya domah oleh dadi tenger kabeh rofa ana iku ngalamatan dadi tetenger nengeri lirrofi kabeh rofa nanti domah oleh dadi tetenger kabeh rofa biar bati mawadhi'a manggon ing dalem papat pira-pira panggonan dirupane papat fil ismil mufradi sawiji manggon ing dalem isim mufrad. Isim niku jeneng kata benda, mufrad niku artine tunggal. Nah niki wong saged mulya niki kabeh sinten kemawon saged nggadahi derajat kamulyan niki isim mufrad dipun critakake isim mufrad tunggal ijen nama benda ning satu niki. Nah kabeh niki mboten mung kudune wong akeh dadiaken mulya mboten niki ismul mufrad fil ismil mufradi sawiji manggon ing dalem isim mufrad dadi menungso niku nggadahi derajat kamulyan. Wajam taksiri lan kaping pindhone domah mulai dadi tetenger kabeh rofa manggon ing dalem jamak taksir. Lah niki wong siji kok saged ngumpulaken tiyang kathah niku wonten sebab prilakune niku jelas amale, jelas ikhlase, jelas nyontoni niki. Kula lan panjenengan kedah temepak ngawak kudu ngerti awakku iki perintah wong wonten sing temandang napa mboten. Nek mboten berarti omongane kurang dipun percaya lan iki. Sebab napa? Ijen mawon dhewe mawon iku saged kedulungan sifat mulya, saged ngumpulaken tiyang kathah. Niki kiai sing mboten mung tutur wuwur ning sembur niki komplit kiai sing saged tutur wuwur tur sembur mboten mung perintah-perintah tok ning ngapale jelas niki kathah manungsa sing saged ngumpulaken tiyang kathah mboten mergo dhuwit wonten sing ngumpulaken tiyang mergo dhuwit jaman pemilu sugih saged ning teng mriki karepe
ngumpulake tiyang kathah sing tukul imane tumuju dhateng Gusti Allah. Wa jami taksiri lan kaping pindhone domah oleh dadi tetenger kadue rofa manggon ing dalem jamak taksir. Perkumpulane tiyang kathah sing dados perpecahan, perselisihan ning kedunungan sifat mulya niku perpecahane para aulia. Dadi waline Gusti Allah berselisih paham ning dadekake rahmat. Nah niki jamit taksir, jamak taksir, jamak sing pecah. Lah niki kula lan jenengan nek ngomongke jamak taksir niku mung pecah uteke, pecah pikire, pecah ruwete, pecah segalane rumit uripe. Dadi ajeng dados tiyang mulya niku kudu wani rekoso, pecah pikire, ampun dados bocah pokoke rong pecah. Nek pun dewasa kudu pecah pikirane, tegese napa bijaksana, komplit ngilmune. Niki jamak taksir. Ning jamak taksir niku dipun terapaken dhateng perkumpulan jamiah, mboten saged nek jamaah niku damel perpecahan. Ngelek-ngelekaken kancane utawa ngrasani kiyaine utawa napa kemawon sing diomongake aibe niki mboten saged. Wajan ngitaksiri lan kaping pindhone domah oleh dadi tetenger kabeh rofa manggon ing jamak taksir. Jamak taksir niku oleh anut wazan mboten tertentu, angel. Niki wong nek ngaji kudu dijamak taksir niku pecah pikirane. Pecah istiqomahe pun pikirane ruwet kok. Nah niki kathah saniki wong sing pecah pikirane, pecah segalane, pecah rumah tanggane segala macam niku mergo kumpule kalih tiyang sing boten jelas prilakune. Niki kathah afilatun afulun summa fila summa ta'af alun jumukila rajulun dadi rijalun rajala rajulun rijla rajulin iki nek mufrad rajulun jamake rijalun terus jamak taksir. Wa jamil muannasi salimilan kaping telune domah oleh dadi tetenger kabeh rofa manggon ing dalem jamak muannas salim. Iki akhir zaman kula lan jenengan manggon wonten kumpulane wong sing padha pecah, perpecahan mriko-mriki kudune napa? Dadosa alih manekung manembah dhateng Gusti Allah, njungkung oleh njungkung sak temene dhateng Gusti Allah, cekelan zikir, sholawat lan istighfar. Niki abot kumpule mriko-mriki sami wong pecah pikirane, pecah uteke ra genah oleh mikir. Nah niku saged mulya kula lan jenengan sebab imane sing temen. Wa jamil muannasi salimilan kaping telu lan kaping papate domah lan kaping telune domah oleh dadi tenger kadhe rofa manggon ing dalem jamak muannas salim. Kumpulane wong wadon wong wedok ning sing slamet. Nah iki kathah kan. Muannas ditengeri kalih takmar buta nek wonten lafal niku istilahe jelasake mar ditandai kalih takmar buta nek muannas. Ning wonten saniki kula lanjutan jam nyritake jamak muannas salim. Kumpule wong wedok, perkumpulan perempuan sing slamet niku sing kados napa? Niki pilihan. Mboten kathah kumpulane wong wedok sing slamet uripe niku jarang. Mula ngati-ati niki kumpulane wong wedok duweni derajat kamulyan niku para garwa-garwane wong sing dadi kekasih Gusti Allah. Niki angel kumpulan jamak muannas salim niku angel. Saniki ontene wong wedok mung sami ngrumpi, duwe bojo gampang selingkuh. Niki jamak muannas salim. Nek mboten
patokane kalih jamak muannats salim niku repot. Kumpulane wong wedok sing dadekake slamet. Iki patokane wong wadon sing saged slamet niku wong sing nrimo estu nrimo. Saniki jarang gadah tiyang estri kok nrimo nampi napa ontene boten gadah duit kok nrimo niku angel. Napa malih boten saged mam. Lan iki perempuan sekarang sangat jarang ahli tirakat. Walaupun sampun gelar hafizah ning atine oleh gringsang ngungkuli geni oleh panas manga-manga wonten niku. Niki kathah gelar hafizah atine niku mangas-mangas utawa mungas-mungas gringsang sebab boten saged mapanake Qur'ane. Niki angel jamak muannats salim. Golek bojo sing tenanan oleh dadi golongane muannats salim wong wadon sing slamet niki angel. Kudu puasa riyen. Lah saniki teng karaoke, teng pundi-pundi, lare pondok mawon cekelane WA pacare ketemuan, rangkulan, ambung-ambungan. Lah niki pun kuatah banget saniki. Dereng bojo pun dikredit anake riyen. Niki kathah saniki hati-hati nek saged angsal bojo niku sing bener-bener sanes ahli zina. Nek pun kelanjur niki nggih ditobati sing estu tobat dhateng Gusti Allah. Lan abot saniki ken nrimo napa ontene prilakune saking abote sebab oleh kumpul TikTok niku informasine boten wonten sing boten saged dipertanggungjawabkan. Macani kisah horor, macani kisah selingkuh, macani kata-kata mutiara sing seolah-olah pembelaane kanggo wong wadon, kanggo awak dheweke niki werna-werna. Iki ampun ngantos pedomane niku macane kata-kata mutiara sing boten wonten dasare. Lah nek pengin slamet niku nggih pun maca Quran, maca kitab sak maknane, sak lakone iki dipun lampahi. Dadi pikirane ora werna-werna. Manuta kali Al-Qur'an lan hadis lan iki. Derek kiai, derek ulama sing jelas pewaliane, sing jelas pertanggungjawaban akhirate. Nek boten repot zaman saniki. Dicoba boten nyepeng duit mawon pun gelisah. Napa malih saged nampi kados tiyang riyen umahe niku gubuk turune kecrocoan, crocoh nek udan campur banyu reget napa mawon. Lah niki saniki umahe mewah, udan boten udanen, panas boten kepanasan ning atine panase ngungkuli geni neraka. Lah niki wal filul mudharingi lan kaping papat domah oleh dadi tetenger kate roba manggon ing dalem fi'il mudhari. Niki fi'il mudhari menjelaskan pekerjaan yang sedang dilakukan. Yang suruh, yang suroni, yang suruh natang suruh, yang suruh sedang menolong. Jadi fi'il mudhari pekerjaan yang sedang dikerjakan. Wal fi'lil mudhari lan kaping papat dhammah oleh dadi tetenger kadira profa manggon ing dalem fi'il mudhari. Sifate fi'il mudhari allazi fi'il mudhari silal ladzi lam yatasil kang ora tetemunan ya akhirihi kelawan akhire fi'il mudhari apa sing ora tetemunan syai'un sawiji-wiji. Nah, fi'il mudhari artine jelas pekerjaan yang sedang dilakukan. Ning bisa mulya sebab mboten ketemu penyakit utawa ngamil nasab. Dadi nek ketemu ngamil, ketemu sawiji-wiji niku rubah. Dadi sedang menolong, ketemu lam yangsur, dadi ora bakal nulungi. Nah iki ketemu bi akhirihi syai'un. Tegese lam yangsur
lam yang suro lan tansur. Iki dadi ora gelem bulungi nek ketemu akhire. To ngambil jasem to ngambil nasab. Sawise rampung bangusane mertelake domah oleh dadi tetenger kate rofa mongko nuli tumandang malih bangusane mertelake wabu oleh dadi tetenger kate rofa dipun mertelake kelawan pandika wa mal wawulan anapun wa amal wawu tabine anapun utawi pertelane wawu oleh dadi tetenger katira profa iku fatakunu mongko ana apa ya wawu oleh dadi tetenger katira profa ana iku alamatan dadi tetenger nengeri lirofi katira profa nanti wawu oleh dadi tetenger katira profa fi maudhi'aini manggon ing dalem rong panggonan. Niki wawu lakone kula lan jenengan le dadi menungso kudu nyonto huruf wawu. Sebab napa wawu niku ndingkluk prilakune ngalah, ngapes, ngasor, ngagungake tiyang sanes. Ngalah oleh dadi wong sing apik ngalahan. Senajan saged ngalah, ora menang karepe dhewe. Orang di pendapat sakarepe dhewe ning ngalah ngapes tegese dadi menungso iki kudu ngapes. Ya Allah, kula sampun dados golonganipun tiyang ingkang mlarat, mboten saged nyambet damel, mboten saged napa-napa niki. Amargi mekaten kula mung pengin panjenengan kersa paring kekiyatan kangge ibadah, kangge sedekah, kangge nyukupi kebutuhane keluarga. Kados dene anggenipun panjenengan paring kekuatan para kekasihipun panjenengan. Ngapes ora usah gampang keserutan. Ya Allah, kula sampun dados golonganipun tiyang ingkang utang piutang, ingkang ahli utang piutang, utang dhateng para sepuh, utang dhateng sanak kerabat, dhateng sederek, dhateng kanca. Boten saged kula nyerutang sebab boten gadah gawean, boten gadah pendamelan yang boten saged untung dereng saged wonten profite. Amargi mekaten kula mung pengin panjenengan kersa paring rezeki ingkang kathah barokah, saged manfaati, saged kangge nyerutang, saged kangge sedekah dhateng sedherek muslimin lan muslimat lan iki dipun taubati. Dadi ngalah, ngapes, ngasor, sing asor dadi tiyang ampun mikiraken jare kene-kene pinter, jare kene-kene saged niki nggadahi watek ngasor, sing asor ampun petentengan ngasor ya Allah estu kula mboten saged napa-napa kejawi angsal pitulunge panjenengan sing asor ya Allah estu kula niki dados tiyang sing sampun damel rekasane tiyang sanes sampun dados sambat terus dhateng tiyang sanes niki kepripun panjenengan anggenipun saged ngentasake kula lan niki ngasor ngalah ngapes ngasor ngagungake tiyang sanes wonten tiyang sanes niku ampun dipun sombongi saben ngomong boten usah dipun mulyakake Gusti kula niki tiyang sing boten gadah napa-napa ning nika rencang kula niku tiyang ahli ibadah, ahli istiqomah lah niku. Niki kudu fi maudhi'aini dadi wawu oleh dadi tetenger kadhe profa manggon ing dalem rong panggonan lakone ngalah ngapes ngasor ngagungake tiyang sanes ampun ngantos mboten ngagungake tiyang sanes ini rong panggonan fi maudhi'aini manggon ing dalem rong panggonan dirupane loro fi jam'il mudzakkaris salimi sawiji manggon ing dalem jamak mudzakkar salim. Nah nek kula lanjenan gadah lakon ngalah ngapes ngasor ngagungake tiyang sanes
njur manggen wonten jamak mudzakkar salim. Kumpulane wong lanang sing duwe sejo slamet. Saniki kathah wong lanang utawa laki-laki niku nggadahi sifat bajingan. Niki kathah wong lanang niku nglakoni zina pun biasa, nglakoni apus-apusan pun biasa, nglakoni mafia-mafianan pun biasa, nglakoni alibi pun biasa, ahli sandiwara, ahli apus-apusan. Lateng mriki ngalah ngapes ngasor ngagungake tiyang sanes manggene wonten jamak mudzakkar salim, tegese kumpulane tiyang kathah, tiyang jaler sing slamet donya akhirate. Lan niku otomatis kula lanjenengan nek gadhe sifat ngalah ngapes ngasor ngagungake tiyang sanes manggone wonten kumpulane tiyang jaler sing slamet donya akhirate. Wa fil asmail khamsati lan kaping pindhone wawu oleh dadi tetenger katira profa manggon ing dalem asmaul khamsah. Asmaul khamsah niku isim kang 5, wahia utawi sing jeneng asmaul khamsah iku abuka sewiji lafal abuka, wa hukalan lafal ahuka, wa hamuka lan lafal hamuka, wa fukalan lafal fuka, wa zumalin lan lafal zumalin. Niki asmaul khamsah dingerteni. Pengen dadi wong sugih siji niki, wahia abuka. Hadza utawi iki ku abuka, bapak nira karo bapak sing apik, sing duwe tata krama, sing takdim, sing bekti, walaupun kelakuane bapake niku di luar batas, ning dihormati, didongake tekan mati, ampun ngantos mboten dipun dongake. Wa hukalan kabeh wa hadza utawi iki ku akhuka sedulur lanang nira karo dulur kalih sederek niku nggih sing sae, ampun ngantos dados angas-angasan, pecicilan utawa napa nek mboten cocok kalih pahame nggih dongake tiap salat. Wa hamuka lan wa hadza utawi iki ku hamuka paman nira. Lah niki sedulur wa hadza utawi iki ku hamuka paman nira. Waza tapi utawi iki iku fuka. Bismillahirrahmanirrahim. Waza utawi iki ku fuka sedulur lanang nira, waza tapi utawi iki ku hamuka bibi nira utawa paman nira. Niki hamuka bisa hamun paman bisa bibi. Nek ngomong paman bibine yo melu. Dadi lilike karo lelek sing apik, sing andhap pasor, wong karo lilike ora apik arep kepiye oleh dadi menungso. Buku anfusakum wa ahlikum naro. Dadi jaga keluargane saka geni neraka, dulure, lilike, ponakane, bibine. Wa fuka wa hadza tapi utawi iki kufuka tutup nira, cangkem nira. Lah niki oleh guneman sing apik, lambene cangkeme lenggo ngomong sing bisa dipertanggungjawabkan, aja ndadekake fitnah, nyebarke aib mriko-mriki. Lan iki fuka wa zumalin wa hadza tapi utawi iki kudu malin wong kang duweni bondo. Lan jenengan pun apik karo bapake, abuka akhuka sedulur nulis, sedulur lanang wadon beto, wa hamuka bibi lilih, fuka omongane sing sae, nepati janji, prilakune njur zumalin wong kang duweni bondo. Ya wis bondo mboten teng pundi-pundi. Dadi sing apik karo bapak, ibu, dulur lanang, bibi lilih lan omongane sing nepati janji. Lah niki pun wonten niku slamet sampunipun dipun tepati dadi wong sing duweni bondo zumalin. Lah niku wa mal alifu sawise rampung bamusone mertelake sing jeneng alif, sing jeneng wawu oleh dadi tetenger katira profa mongko nuli kumandang malih, bamusone mertelake alif oleh dadi tetenger katira profa.
dipun pertelake kelan pandika wa ammal alifu tapinanapun utawi pertelane alif oleh dadi tetenger katira profa iku fatakunu kono kaya alif oleh dadi tetenger katira profa ana iku alamatan dadi tetenger nengeri lirafni katira profa nang endi alif oleh dadi tetenger katira profa fitas niatil asma'i manggon ing dalem isim kang den tasniyahake ahusu nertentake sapa ingsun ing alif oleh dadi tetenger katira profa manggon ing dalem isim tasniyah khosotan kelawan nertentake temenan dadi alif prinsipe sing lurus sing lempeng. Dadi wong kok uripe duwe prinsip alif lempeng dhateng pangeran temen karo Gusti Allah niku manggone wonten isim tasniyah. Dadi kepengin duwe derajat kedunungan derajat kamulyan luhur derajate yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Niki tengere rofa sing nomor 3 niku alif manggone wonten isim tasniyah dihadapkan dua pilihan. Kula lanjengan dihadapkan dua pilihan kudu sing jelas oleh milih. Khosotan lawan nertentake temenan. Dihadapkan dua pilihan antara hak karo batil. Sing jelas pilih nek hak yo hak, batil yo batil. Aja semu, aja abu-abu. Banyak sandiwara, banyak alasan niku mboten kenging. Nek kaken alasan, kaken sandiwara, prilakune semu ora jelas niki dadi wong sing ora mulya. Sebab napa wong sing kedunung derajat kamulyan utawa manggone rofa niku dihadapkan dua pilihan kudu jelas nglakoni barang hak. Nek perkara hak mboten kathah kancane. Akeh sing kesuh, akeh sing ra seneng sebab nglakoni hukume Gusti Allah. Mlaku nang dalane Gusti Allah niku jarang kancane napa malih sing lurus lempeng kados dene alif. Niku ora ana sing doyan. Mula ngaji kok ana sing doyan wong kathah niku berarti nggih wonten ning kiyaine niku kiai pengpengan. Kiai sing tenanan. Kiai sing tenanan niku ana kalane santrine kathah, ana kalane mung siji loro sebab nglakoni barang hak, mboten kathah sing seneng, mboten kathah sing doyan. Ning nek akeh duwite niku kathah sing cedhek. Lah wong kok akeh duwite niki jaman saniki kathah laline kalian Gusti Allah. Nah niki susahe kula lan jenengan kok gelem ngaji niku minangkani tiyang sing saking pengpengane napa caranipune dipun perhatikan kalian Gusti Allah, berjuange tenanan. Wa ammanunu sawise rampung bangsane mertelake alif kuwi dadi tetenger kadhe rofa mengko nuli tumandang malih bangsane mertelake nun kuwi dadi tetenger kadhe rofa dipun pertelake lan mandika wa ammanunu tapi anapun utawi pertelane nun kuwi dadi tetenger kadhe rofa iku fatakunu kono polian nule dadi tetenger katira profa kono iku alamatan dadi tetenger nengeri lirof katira profa nun niku maknane perilaku sing dadekake mutiara, perilaku sing dadekake berharga niku maknanipun nun emas. Nah niki dadi wong sing mulya duwe derajat kamulyan kudu lakune kabeh nuduhaken perkawis sing manfaati dhateng tiyang sanes. Ora kaya apa kepengin dialem niku mboten berharga perilaku wonten niku. Nglakoni perkara kok pengin dialem makhluk sanes niku wis ora ana jamane berharga niku teke dipun platuni. Wong sing kepengin duwe derajat kamulyan
prilakune dadekake manfaat dhateng tiyang sanes. Ning boten dipun embel-embeli tenar niku. Niki sing paring golongane rijalul ghaib utawa bangsa Sayyidina Ngakasa niku seneng gawe ngamal bagus ning boten wonten sing ngertos. Seneng damel perkara sing manfaat ning boten wonten sing ngertos. Lah niki kula lanjutan kudu tiru damel perilaku sing manfaati kangge tiyang sanes ning boten wonten sing ngertos utawa ngepel bersih WC terus wae meneng mawon boten wonten sing ngerti. Lah niki ngoten niku prilakune ampun pamrih sing ngerti mung Gusti Allah utawa ikhlas bi husnin fi'lin wa fulusin niyat penggawene apik dibarengi ikhlase penggawe. Niku penggawene apik ning ora wonten ikhlase, boten bi husnin fi'lin wa fulusin niyat. Saniki kathah prilakune sae ning boten fulusin niyat utawa ikhlas niyate boten. Kathah tiyang lampahi kesaenan ning boten dibarengi kali ikhlase penggawe. Lah niki repot. Seneng le nyambut gawe sing apik, sing rapi, sing kepenak ditonton dhateng tiyang sanes. Ning dibarengi ikhlase penggawe, aja mung pengen disawang tok. Istiqomahe boten wonten. Ngibadah nggih ngoten niku, siji loro deres, istiqomah mawon sak ayat istiqomah ngaji sing istiqomah. Nang endi nunule dadi tetengar kadue rofa fil fi'lil mudhari manggon ing dalem fi'il mudhari qayyite data sholatat kalane tetemunan bihi kelawan akhire fi'il mudhari apa sing tetemunan dhamir tasniyati alif dhamir tasniyah au dhamir jam'i utawa wawu dhamir jama' au dhamirul muannatsatil mukhatabati utawa ya dhamir muannasah mukhatabah. Niki dadi nun uliye dadi tetenger kadhe profa niku manggon ing dalem fi'il mudhari. Nah diqayyidi idza tasala bihi dhamir tasniyah di alif dhamir tasniyah. Alif niku lempeng duwe iman tumuju dhateng Gusti Allah, tapi dihadapkan dua pilihan antara hak karo batil. Mboten milih kok telu semu, prilakune kok mboten jelas. Niki alif bagiane bedake antara hak karo batil. Dhamir tasniyah akhusu khosotan wis genahe milih sing diurip kok menclah-mencleh. Au dhamir jam'i utawa wawu dhamir jama'. Nah wawu niku lakone ngalah ngapes ngasor ngagungke tiyang sanes dhamire jama'. Nek kula lanjutan gadhe lakon ngalah ngapes ngasor ngagungke tiyang sanes otomatis fi'il mudhari manggon ing dalem dhamir jama'. Au dhamirul muannatsatil mukhatabati utawa manggon wonten ing ya dhamir muannasah mukhatabah. Dadi ya dhamir muannasah mukhatabah duwe lakon ngalah ngapes ngasor ngagungke tiyang sanes niku dadi dhamir ya muannasah mukhatabah. Ngomongi wong wadon ki gampang. Ngomongi bojone saking gampange sebab duweni lakon ngalah ngapes ngasor ngagungke tiyang sanes. Nggih Bu, sak lami niki saumur urip kula bojo karo jenengan dereng saged nafkahi di ngapura. Niki anak-anak mangane serba kekurangan, kula nyuwun estu nyuwun ngapunten, dereng saged membahagiakan. Dadi karo bojo sing open, sing seneng ulih njaluk ngapura, ora kok ya dadi petentengan sebelumnya dhewe. Lah niki mboten saged, mboten kali pacare kali sinten ngreksa ngalah sebab wong wadon niku atine lemes nek dijaluki ngapura. Lah niki ning aja kaya bajingan oleh njaluk ngapura siki bojone diapusi diselingkuhi. Lah niki mboten saged. Sawise rampung bangusane mertelake pira-pira tengere roprofa mongko nuli tumandan malih bangusane mertelake
pira-pira tengere rob nasab dipun pertelake lan pandika walin nasbi lan iku tetep katuwe rob nasab khamsu alamatin utawi ana 5 pira-pira tetenger endi rupane 5 fathatu sawiji fathah wal alifu lan kaping dene alif wal kasratu lan kaping telune kasrah wal ya'u lan kaping papate ya wa hadfun nuni lan kaping limone buan nun. Nah niki nasab prilakune wong istiqomah. Wong istiqomah niku nglampahi siji kudu duwe watek fathah. Fathah tegese napa lan iki? Samangsa-mangsa tengere rob nasab kuwi mau ana 5. Wa ammal fathatu mengkana pun utawi pertelone fathah oleh dadi tetenger kate rob nasab iku fatakunu mengkana baya fathah oleh dadi tetenger kate rob nasab ana iku alamatan dadi tetenger nengeri nasbi kate rob nasab nanti fathah oleh dadi tetenger kate rob nasab fi salasati mawadinga manggon ing dalem telu pira-pira panggonan iki nasab lakone wong istiqomah tengere napa nganggo harokat fathah nang dhuwur mlakune lempeng sak sampune dadi wong mulya niku gadhahi harokat sandangan fathah posisine lempeng ning nang dhuwur niku salah sati mawadzinga fil ismil mufradi sawiji manggon ing dalem isim mufrad nanti fathah oleh dadi tetenger kadhe rob nasab fil ismil mufradi sawiji manggon ing dalem isim mufrad senajan boten wonten kancane ling ibadah kudu mempeng terus non salat sunate ampun ditinggal ibadah wajib ampun ditinggal sanajan boten wonten kancane mufrad tunggal ijen wonten saniki wong ibadah mergo dadi imam niku nembe salat wonten tiyang gelem ibadah mergo mengku jamaah kathah nek ora ngimami yo mboten subuhan mboten ngimami mboten duhuran niki repot dadi ibadah mergo ana kancane ning karepe niku fil ismil mufradi manggon ing dalam isim mufrad istiqomah senajan dhewe senajan boten wonten kancane seneng deres kabeh prilakune niku istiqomah wajami taksiri lan kaping pindhone fathah oleh dadi tetenger kate rofa mangga kate rob nasab manggon ing dalem jamak taksir wa senajan rupeke kados napa perpecahane perselisihane kana nyeritake mriki nyeritake kono nyeritake lengket yang sanes damel perpecahan kumpulane tiyang kathah kok diacak-acak niki tetep istiqomah mangku karep fathah iki ampun terpengaruh kalih omongan sing boten jelas omongan sing dadekake perpecahan wal fi'lil mudhari lan kaping telune fathah oleh dadi tetenger kadhe rob nasab manggon ing dalem fi'il mudhari niki fathah ya siki nglakonine siki kabeh pengen dadi istiqomah mulaine gak saka saiki lakoni napa napa sing dipun lampahi lha niku dipun lakoni ampun ngenteni ngesuk alah lah niki perilakune zaman sedang dikerjakan fi'il mudhari wal fi'lul mudhari lan kaping papate dhamma lan kaping telune dhamma le dadi lan kaping telune fathah le dadi tetenger kadue irob nasab manggon ing dalem fi'il mudhari qayyite dakhala tatkalane manjing alaihi ngatasé fi'il mudhari apa sing manjing nasibun amil kang nasabake ing fi'il mudhari walam yatasil lan ora tetemunan biakhiri kelawan akhire fi'il mudhari apa saeun sawiji-wiji ya wis sartek qayyite
tetemu ngambil nasab, ngambil jasem, sing perintah meneng, sing perintah ora, tetep dipun lampahi kanthi istiqomah. Wa malalifu sawuse rampung bamusane mertelake fathah oleh dadi tetenger kanthi roh nasab mongko nuli tumandang malih bamusane mertelake alif oleh dadi tetenger kanthi roh nasab dipun mertelake klan pandika amal alifu lan anapun utawi pertelane alif oleh dadi tetenger kanthi roh nasab iku fatakunu mongko ana apa ya alif dadi tenger dadi roh nasab ana iku alamatan dadi tetenger ngeringin nasbi dadi roh nasab lan di alif dadi tetenger dadi roh nasab fil asmaul khamsati manggon ing dalem asmaul khamsah wa dzalik utawi sore mengkono-mengkono alif oleh dadi tetenger kadhe roh nasab manggon ing dalem asmaul khamsah iku nahwu ra'aitu abaka wa akhaka umpamane lafal ra'aitu abaka wa akhaka ra'aitu was ningali sapa ingsun ningali abaka ing bapak lira iki contone saking apike prilakune alif kudu temen imane manekung manembah dhateng Gusti Allah ampun tolah-toleh nek ningali bapake kelakuane ora jelas kelakuane kebajingan niku kudu didongake ampun ngantos kegawa emosi raaitu wis ningali sapa ingsun ningali abaka ing bapak nira walaupun kelakuane bapak kaya celeng ning didongake tetep bar salat dipun Fatihah wa khokalan wis ningali sapa ingsun ing sedulur lanang nira kelakuane dulure kaya apa le dadi sampah masyarakat kelakuane dulure oleh selingkuh karo wong pundi mawon niku ampun dipun elek-elek prilakune kudu dadi alif temen kali Gusti Allah didongake sing apik wa malan lafal silai masbah kang nyerupani apa wama nyerupani dalika ing mengkono-mengkono nahwu ra'aitu abaka wa akhaka sawuse rampung bamusane mertelake alif oleh dadi tetenger kate roh nasab mongko nuli tumandang malih bamusane mertelake kasroh oleh dadi tetenger kate roh nasab dipun pertelake klan pandika abot-abote wong istiqomah weruh dulure bapake kelakuane ra jelas ampun ngantos melu emosi pikirane sing sehat tumuju dhateng Gusti Allah wa mal kasratu tapiana bulu tawi pertelane kasroh artine pecah wong laku ki ora jelas tujuane teng pundi kesasar perpecahan wa mal kasratu tapi anapun utawi pertelane kasrone dadi tetenger kadhe rob nasab iku fatakunu mengkono apa ya kasra oleh dadi tetenger kadhe rob nasab dadi ana iku alamatan dadi tetenger nengeri nasbi kadhe rob nasab nanti kasra oleh dadi tetenger kadhe rob nasab fi jamil muannasi salimi sewiji manggon manggon ing dalem jamak muannas salim nah iki saking genahe sing gawe rupek pecahe pikiran napa kemawon niku perkumpulane wong wadon nah niki jamak muannas salim nek ora ana salime perpecah wong wadon kok ora dibarengi sing nylametaken niku mboten kasroh niku pun estu bener sing gawe perpecahan niku nggih sebab mergo wanita pikirane wanita sing lanang wis pikirane ora genah senengane wedokan ayu dadekake nafsu sing ora genah bijamil muannasis salimi kasroh ngewung oleh dadi wong asor tenan mergo kegodha karo barang-barange wong wedok nah niki ngelsi segala macam pengen zina kono kene
niki sing dadekake uripe sengsara asor fi jamil muannasi salimi. Srawung karo wong sing asor kudu istiqomah lakone nasab oleh campur karo wong wedok ning sing duwe sejo nyelametake. Wa jamil muannasi salimi manggon ing dalem jamak muannas salim. Niki dieling-eling pilih wong wedok sing duweni iman, sing duweni perhiasan dunya akhirat utawa sing sabar gede atine, lapang dada, gelem salat, gelem iman, gelem gawe ngamal tumuju dhateng Gusti Allah. Aja mung seneng dandan, ngomongke wong liya, mewek-mewek iki ampun. Atine kudu ditata sing wedok ngenal kalian Gusti Allah. Wa ammal ya'u sawise rampung bangusane mertelake kasrole dadi tetenger kaduwe rob nasab mongko nuli tumandang malih bangusane mertelake ya ude dadi tetenger kaduwe rob nasab dipun pertelake klan pantiko amal ya'u tapi dean apun utawi pertelane ya uliye dadi tetenger kaduwe rob nasab iku fataku mongko ana apa ya ude dadi tenger kaduwe rob nasab ana iku ngalamatan dadi tetenger nengerilin nasbi kaduwe rob nasab nanti ya ude dadi tetenger kaduwe rob nasab tasniyati manggon ing dalem isim kang den tasniyake wal jam'i lan kang pindhone manggon ing dalem jamak mudzakkar salim. Wa ma hadfun nuni sawise rampung bangusane mertelake ya ule dadi tetenger kaduwe rob nasab mengko nuli tumandang malih bangusane mertelake buang nun ule dadi tetenger kaduwe rob nasab dipun pertelake kelawan pandika amma hadfun nuni. Nah iki wong istiqomah kudu duweni perilaku sing berharga. Ning amma hadfun nuni terkadang hal yang berharga harus dibuang. Contone perhiasan sing mewah ini terkadang kudu dibuang. Emas, perak, apa kok ndadeke fitnah niki kudu dibuang. Umahe mewah ono kene dadi fitnah tangga kudu dibuang manggone sing sederhana mawon. Wa mahal nuni tapi anapun utawi pertelane buang nun oleh dadi tetenger kaduwe rob nasab. Wong istiqomah kudu berkorban buang hal sing berharga sing dadeke fitnah. Iku fayakunu mengkono apa ya buang nun oleh dadi tenger kaduwe rob nasab. Ana iku alamatan dadi tetenger nengerilin nasbi kaduwe rob nasab. Nanti buang non oleh dadi tenger kaduwe rob nasab fil afnalil khamsati manggon ing dalem pira-pira fingil kang 5. Sifate afnalul khamsalati afnalul khamsan yang silelati rafuha kang utawi rafa afnalul khamsa iku bisa batin nuni kelawan nganggo tetepe nun. Dan iki prilakune wong istiqomah terakhir sing nomor 5 niku ditengeri kalian buang nun. Membuang perilaku sing berharga atau barang yang berharga. Teng mriki manggone wonten afnalul khamsah. Fingil perilaku yang 5, perilaku 5 napa? Rafuha bisa batin nuni. Sandangan sing dadekake wong niku kok gemerlap dunyane, mewah dunyane, dadeke fitnah napa kemawon kudu dibuang. Perilaku niku mboten sae. Perilaku sing dadeke fitnah tiang kathah, perilaku sing dadeke cuba uliye istiqomah dhateng Gusti Allah tegese napa kados bondo donya niku dibuang mawon. Lan iki afnalul khamsah sing dadeke fitnah, sing dadeke kemewahan, sing dadeke riya atine, sing dadeke seneng dateng dunya adunya mataul hurur. Dadi kabeh dunya sing dadeke
seneng niku mung bunga-bunga lacut perhiasan sing dadeke lacut dhateng Gusti Allah kabeh tipu daya oleh nganggo ning sebatas nganggo aku dados budake dunya lan iki kabeh wong apa seneng kemewahan sebab mewah niku mata ngulur bunga-bunga lacut ketone ta iya seneng tuku motor apik ning asline ora wong motore bobrok wonten jelas iki napa kemawon donya niku dipikir kanthi ati sing santai mawon mboten usah kemrungsung ngejar kudu akeh duwite kudu niki mboten usah ning njaluk kaliyan Gusti Allah dipun cukupi dunyane kangge ibadah dhateng Gusti Allah istiqomah ampun ngantos geser imane saged manfaati kangge keluarga lumeber dhateng sedaya tiyang muslimat khususon kanca batir sing pun nate nulung sing pun nate diutangi muga-muga lancar rezekine Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin.